lah iya. Pring kok cilik-cilike. Ora iso gedhe kaya aku. Ngene mbok iki obat. Bodreksin ta apa obat gedhe. Ben cilik kaya ngene. Aduh, ketemu coplok ya. Sopo ndek sampean kok keparah. Hei, Rat. Napa? Kowe iki mergawe kedhe mang ndi to kayane? Lah iki le aku sik berusaha datek pring ra kena-kena. Kowe arep pesenan besek sak Indonesia Raya Merdeka. Abadinan Jaya. Nek ngomong kan jadi selak cuk. Lah piye wong terusane yo ngono jek ra diselak yo piye? Karep bener. Ngene ya, Jong ya. Ya. Timbang kowe ngetok pring, ra nek kayane alo mlaku. Endi? Medhok sing pesen besek. Berangkat. Iki piye Pak kok gede-gedene. Iki turunan dinosaurus to. Turunane Rateno iki samene gedene iki. Hai orang-orang beriman. Sing ora beriman ra hai. Pan. Iki dolane apa iki? Obat. Ya ngene iki makane Pak, ngene iki usahaku ngene iki. Obat. Iwak. Piye pesenanku besek? Iki sing tukang ketok Ya, pring ra iki- diketok-ketok. Iki le kaya ngene tak beseki iki. Kok iso. Kuwi iso beseki. Kene le pengen roh Pakku lho. Sak padha iki le. Anak buahmu lho Pak gede-gedene ngene. Tuk kowe. Wes timbang adekno kene ae do janjon kono ndek omong-omong penak. Ayo tuh. Ayo. Aduh, aku. Kowe iki le kok ndi kok pang kaya seleb gabah ae. Ngenyek we. Lah kowe iki le apa ora duwe iyang to piye? Kok kuntrang-kuntrung wong loro padha lanange iki. Hidup tak perlu selalu dengan pacar atau gandengan. Sahabat sejati perlu untuk berbagi suka dan duka. Gak ngono, Rat? Ya umum. Wani we. Loh. Gak Mas, gak. Lah rek kamu ngono biyen rek gugupi sunat le peme opo? Tudungane ora kanggo. Pengen oleh sangu. Wasi Rateno, dia berjuang mati-matian gile. Gak karuan ra kaya kowe. Lah kenyo. Itu keyakinan Rateno nemen yakine. Wedone blas. Cuk kowe. Dah umum Rat kebal we. Ya iya. Berjuang ki oleh ra, tapi yo masing-masing. Roh kondisi lan situasi. Gunung. Durung kowe. Nung. Lah ya tawan. Jere gunungku daki, lautanku seberangi, gua tak leboni demi cinta. Iya gunung kembar kuwi. Drusul. Karo kowe. Penggaweanku. Dan aku rela berkorban demi semua itu. Sakitnya tuh di sini. Hei, Dek. Kowe iki manis. Tapi gawe atiku keiris-iris. Tenang, Rat, tenang. Tuhan itu menciptakan semuanya berpasang-pasangan. Kaya asem no gunung, uyah no laut. Petuin lemake sean. Ini loh. Dalam hidup ini ada yang lebih berbahaya daripada radiasi sinar X. Apa kuwi? Radi anggap. Rat digubris.
ora digagas. Radio Penny Ora ngurusi, ora duwe yang, ora mati. Biyen aku cek betah, suwe-suwe wekah nuruti kekarepanmu sansaya puprah. Biyen wis tak wanti-wanti aja ngasih lali, tapi kenyataannya pergi. Lah trimo maido iki penak lho, Cuk. Action. Kowe iki Le. Hidup itu tak selalu dengan Tertutup. pacar. Lagu Banderan. Si, Aku ketok ora. kau boleh melok ketok weh. Ndak umum ya. aku kok sing ngomong ndak umum. Bareng. Sing ditakoki aku kok sing ngomong ndak umum kaji iki piye iki? Ya wis. Mangka oh. Juri. Kok situ? Belang. Iya, jere gunung ku seberangi lautan jadi. Goblok. Cuk, goblok iki. Is Lu. Dan aku rela berkorban demi sebesar tepet bebe. Ayo. Ayo, pegan. Payah mek kita. Ya cok arek bare kok ngupi wong ngene iki. aku ngadeg drone sih. Tengok. Oke, switch. Si, lo. Lah kita desem lo, Cuk. Kameramen model. Iku nang.